Mbak Tukinem ngantar minum. Ini Mas Denny sedang nyigar. Belah. Ini lek di ongot-ongot. Ongot-ongot karo isik-isik. Panut ongot-ongot juga isik-isik. Dan isik-isik. Ini Pak Yasir sedang buat tiang. Tiang nggih Pak jenenge? Apa? Soko. Oh, soko. Soko iya tiang mah. Soko. Ada Briel, ada Noel, Elis, Rafael. Durene. Kata. Arep. Oh, mboten metu. Ini Kang Jono sedang isik-isik hangat-hangat. Lekdi juga. Dan ini masih belah bambu. Lek Panut. Isik-isik hangat-hangat. Pak Yasir sudah natai bambu untuk soko. Persiapan jaruk untuk syukuran simbok sudah sembuh dari sakit. Ada Kang Jono baru nyapu, Lekdi, Pak Tri, Lek Panut, Denny, Mas Supenas moni karane Mbak Ani. Pembuatan ubur rampe ya. Istilah apa? Ubur rampe jaruk. Ini ada taplak suci. Jumlahnya 11. Dibentuk seperti tombak. Istilahnya kaya tombak atau boleh? Taplak suci 11. Nek saka niki wonten arane. Nek sakane wonten arane mboten, Lek? Saka. Yang ini pembuatan soko. Sing belasan dulu Pak. Belasan. Sokone enten jenenge mboten ya, Lek? Soko. Soko ini palon iki. Napa? Palon. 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 Sedaya palon. Oh, kalau tiangnya namanya palon. Palon cacahe 16. Oh, 12. Jumlahnya 12. Taplak suci.
Taplak suci jumlahnya 11. Besok do ngerti. Nek ra ngene iki ra ono sing ngerti. Iya. Taplak suci. Palon. Palon jumlahnya 12. Napa melih, Lek? Jenase, Lek? Wilah nggih 6. Wilah. Wilah. Oh, wilah. Nah, iki istilah ngene iki ra ono sik dong. Aku miliki dudu, remi, fa sol. Wah, Ngomong jangan ngalor. apa nih? Dudu nih. Oh, semua kiri ya. Oh. Belum mesti halus. Anak wong yo, Pak. Hah? Anak wong. Ini pembuatan taplak suci. Membuat ujungnya. Apa nih? Ini Yang kita juga di Bandung mah kesepian. Nah, apa kuwi? Saya arep-arep e. Wong kira kumpul iki jaket wong. Nah, pokoke iki mangan ra mangan nek ngumpul. Mau medun ku to, Bu. Wah, Berarti yang baru sembahyang. aku kok aduh. Berdoa to yo. Hah? Alah sampe pasal selama iki jaket kono. Ayo. Menyang itu bisa beli. pembuatan balon. Ini Mas Agus dan Pak Tri buat balon. Pak Yasir dan Pak Kapi juga buat balon. Orang bolong apa tukang bolong? Badan kreator. Di sinau. Nek mboten ngonten lak mboten nonton sing kertas sampe jeng. Pun pinten? Oh, dereng kula mboten melek niku nek kula. Nganggo dokumen. Terakhir balang Gus. Lewes di korang hati ya. Itu aku go Siono. Pangat tapi mau jago masak pangat Iki kon di. Pangat ke iki? Di Cina. Iki kok. Pangat kok. Iki ya pangat ya. Ini. Iki ya pangat ya. Pangot iki nek ijolan yo kowe nggo iki. Aku nggo iki. Nah, ini alon-alon kuwi. Pan iki ya. Karo dirasake tenan. Raja le mempan to, kuwi Pak Pikir. Ah, kok dipikir iki ora Itu kan gorok. Gorok. Benar ya, mempan kok glo. Kang Jono. Lancip. Lah ya panot. Sedang membuat balon. Pak Yasir, Pak Kapi. Ya,
Gede-gedean ya. Wah, Oh malah si tompo wae. Mlebu. Sang Jono bikin tutusnya tadi toh kan tali nggih tali. Taplak suci sudah jadi 7. Ya pingkot 13 ini sampai. Kasras ya. Taplak suci 8. Mana ngomong? Ya wis itu. Oh gitu. Pembuatan balon. Balon atau soko. Belum. Sudah dibuat ukurannya. orang kebak. Bisa dilek Mas. Bisa. Jamu cetok ini. Nek tak jamu jelas. Aturan dilek loh. Nah, Yo mau ki sama tak pamit ki bareng. Aku sapa? nang iso kok nang dhuwur ta kuwi. Oh dhuwur. Sekarang Nek sing jadi santai kan. Nah sing santai tetep. Nang opane si santusan. Sesuk tak taman ngono ya. Nang arep-arep Kene rene. Taman lo dhewe ku ora gitu cedak kantor. Oh itu. kantor. Oh, santai jan ora bikin ngono. Siapa nih santai nih? Terus iki lek setruk wis suwe kok langsung santai. Saya aku ora konangan suwe tuh. Oh, sing kok kepiye ora kenapa. Pak Yasir dan Denny ngukur dan Apa nih? gorok. Nah, ini Pak Kapi nanti yang bikin lubangnya. Barang normal. Di sana juga itu Pak Tri dan Mas Agus bikin balon sedang membuat lubang. Kang Jono bikin tutus atau tali. Iya, mana itu jangan.
ini kayak coba gendong barang. Kapan? Kapan? Lore mau nak diperiksa dokter aku terus ya. Aku mah bisa kayak apa sih dokter? Ayo coba. Ane Pak Ijone wis mulai jarene ngomong ya. Ayo suwe mulai. Oh, Pak Ijone ora isu barang ya wis. Nang wates to? Kapan? Pak Ijo. Atas. Nang wates nang isu pirang dina. Sisan lengok kan. Sisan lengok kan. Ya coba nang kalau mau dhewe. Nang mah dhewe ngulon kan. Ya iki ora ana. Ini pembuatan tali palon lebih panjang daripada tutus. Yang ini tutus. Ini tutus. Kang Jono buat tutus. Untuk panut, redit buat tali palon. Pembuatan tali palon. Dan tutus. Pembuatan palon atau tiang soko. Ya, ini membuat uger-uger. Uger-uger. Uger-uger itu untuk pintu. Dan uger-uger. Uger-uger loro ya, Lek? Dua buah uger-uger. Persiapan jarum. Sabtu malam. Tanggal berapa? 5 Desember. 5 tanggal 5. Oh, tanggal 5. Oh, tanggal 5. Oh, tanggal 6 Desember 2025 di Makam Tirip. Yang dibuat malam ini ada balon jumlahnya 12. Lalu ini namanya taplak suci. Bentuknya seperti tombak, jumlahnya 11. Ini tali palon. Ini tutus. Ini palon. Itu masih proses pembuatan palon. Ini uger-uger. Uger-uger tuh ya? Uger-uger untuk pintu. Nah, besok pagi ini akan dirangkai jam 5. Ini
Rangka iki langsung nang kono apa nang kene? Oh, langsung di makam Nyai Ki Cindiamo. Di sana ada Mas Denny, Pak Yasir, Mbak Tukinem, Bu Yasir, Pak Kati, Kang Jono, Dek Niti, Mas Agus, ini Pak Tri, Rek Banut, Eko, Kusni. Terus dicek dewe. Itu yang sana itu Denny. Ini apa dulu? Ini dhuwur. Ya, Oh, ya. keluar. Oh, yang pendek sebelah utara. Dhuwur kulon, dhuwur tinggi barat. Oh, timur barat itu palonya lebih tinggi daripada yang utara. Right. Kalau itu dari dibongkar. Ayo dibongkar kono ya. Mana sing jarosne? Awak dibongkar. Jadi ini kita bentar pakai pasang awan di data lima. Nek biyen ngono ya apa-apa blang-bleng. Bleng. Itu sing teh. Ana. Ah iya kok nang endi kok. Ah, Aku tinggal. Makanya para ketemu kok gampang wis geger. Ang teten go apa? Yo, wis iki. Pembuatan palon terakhir. Palon-palon sudah ditata sesuai tempat. Besok tinggal dirangkai. Ini kalau karena
rata dari sampai kumpul wong wae. komen. Iya, dulu ya. Nek saiki berarti apa wilah? Wilah ini besok dianyam. Ada yang mendatar, ada yang menyilang. Ada yang vertikal, Diagonal, silang. silang, diagonal. Belum dipotong sekarang karena belum tahu ukurannya. Bawa kopi hitam. Aku ini kopinya hitam, bawa white kopi. SU. Sudah selesai persiapan. Sudah selesai persiapan. Kalau nyusu kok, ayo kok warai kok tidak. Kapan Alah, demben ke. aku ro kowe nama aku kok. Ngono kae opo? Aku kowe nama aku kok. Yo nyaul. Iki tekan jam piro? Dua sami. Iki kapan to lampu iwak wingi kae? Ha iki apa iki lah? Ayam nopo. Nawi wae kan dene sing kliwatane ora dundali koyo. Aku iki lan mlaku goleke wong lho. Ora oleh. Tekan balong bareng. Wah, nek tekan gon. Nek tekan gonku tak nyang. 50.000. Awak gak? Bengi-bengi kumpul mbak. Agak 100 regah kok. Gelem 160 bang. Awak gak? Masa ketahu ya awak gak? Gue tuh kudut ora oleh. Iya lah. Iya. Ayo terima nama turun sidane sapa Pak Jan? Ora oleh wong. Ayo ape? Ning tak omongi wong sing cicilan nggo motor. Saka kono aku yo kayak banyu, Pak. Nang kene langsung kayak banyu to nang ngetrek meleh apa sing ayam. Gowo iwae tok wae lah ora kotir-kotir kok duduke nggo motor kuwi ya. Wah iki lele nggori iki mesti Pak iki. Lele sama ayam. Wah, iki lele. Nek kula pergi wae aku nama. Wah, sing niku. Wah, iki aku ro bojoku ki engko aku ndase buntute ya. Ndase ibune kowe buntute Pak. Biasane nek wong wedok ki ndase sikil. Ora iki bae. Ora iki bae. Iki tasih. Wah, kuwi nggo malah. Ayam. Tinggal ayam aku nyirek. Ayam. Mama yo ayam. Makanya. Ayo keluruk mo to, Bu? Pak ini goreng piro? Pak ini kurang politik. Pak ini kurang. Ayo to, mbok yo nek tanggane ndiko lah yo oleh. Aku yo doyan nganu. Ele timbangi yo kok tunggane sing bengi. Hah? Lem bengi ke lem bengi yo kok tunggane. Kuwi percaya ya. Jadi Pak Niti iki nganu kok meni. Iya doyan nganu. Oh. Kuwae Geri. Dhewe-dhewe.
Ana kau mangan dengan Ana benak. kuwae. Ana kuwae. Ya apa-apa. Cek bodoh kare kok nih Pak. Hah? Jangan. Duraku ya. Iya. Wah, negeri ini benar mati ki jan negeri. Lele kok. Wah, rasane kuat. Tutuh. Mateng. Oh, Pak. Piyambak ke. Hmm. Mati-mati kok diuyak anu, diuyak pire. Mari disotrepi kondang ana grameh. Mulai cukup nganggo truk teng pindho. Terus Jane ana dit pertahan mlebu di. Jadi ana dit pertahan mlebu kuna nggo nambahi Iki sing kare dereng kula wae. apa pertahan. Ora. Oh ki lewat Ah, haji. udan aneh, nek ke ati. Haji. Heeh. Pokoke yo tak wae. Iya. Aku mau ngerti dhewe pokoke Hmm. total di satu dina. Ise balani menang ora? Oh, No. Di portal niku nek napa? Betul truk konten napa? Pokoknya asal buka. Asal pokoknya asal buka, pokoknya gede cilik bayar ngono wae. Nek wegah nganu nek wegah bayar, kuwi nek sumpan durke dhisik njuk disumi nang kita. Oh. Ah buka gimana. Gue bikin arah rokap dikit gaya. Oh, doyak Urut kena nganu ya kabel. kenapa? Di tengah kok orang kanan berkebu. Ono kepengen bedah. Ora, dikai deklit ngene iki. Iki piye, Pak? Iki arep nanti ngene Pak Jemadi. Arep napa? Anjingmu iwak. Anjingmu iwak, medun. Tek kepriye? Tak kon ngingetke kabele. Pripun? Pokoke saniki mundur mawon. Nek asli jatahe dalane nggone Pak Jemadi kuwi sing jelas ngisor kae aku ngono. Wah, ora iso ya, Pak. Ateke napa? Wis beban berat. Ayo beban berat ki kudune lek nggawake aja sak banyune iwake tok. Aku ngono. Batute mati engko dom-domke terus dalan aku ngono. Suwe nang nggonku. Ah, terus nek beban berat saiki nek ajeng lewat teng mriki trepale donke sak wesine. Karepe lho arep didorong. Nek didorong pokoke wis enggak ora. Aku ngono ana Kakang Tommy takku. Wis wong wedok-wedok kan metu. Dek kena apa? Godhong cengkahe dadi rame supire kena kok. Kok nek pedhot menyange. Mulih ngono. Abang tutup iki miring kaya umpyak iki kok. Ah persis ngene iki lah. Mangke nek lewangsul niku medal mriki. Ha iya. Niku mangke trepale le masang teng Boro aku ngono. Oh nggih. Men go tambah kono kuwi. Ha iya. Lho pokoke niku saka Jawa Timur. Karo saka endi Yogya. Lang tekan ngene mbok kok. Aku ki ora kaget. Gramae ngene sini. Lan kok niku. Pak Jemadi. Setengah 10 kok. Berang tahun sih. Bengi kok kae. Aku yang ndelok ngono. Bingung nang ndi? Kamu garung kental kok sih iki. Mantap. Prongke. Nang Takoni. Meng iki gak. Di rumah. Dikisane karo Ya wong kental nang ping 1 Ah, sekilo pira? Endi tapi? 30 40. Oh to. Nang 30. 30 ping 2 kental pira? Ya meng Grameh to. kilo to. Wis ana sakmene-mene iki lho. Wis mlebu restoran iku dhisik. Menten. Kuwi iki sing cilik iki mlebu nang tani. Heeh. Sing gedhe kayak penjual ngono lho. Wong wingi yang ngomong. Betah iwak mboten, Mas. Iwak nggih napa. Wis mangano tutul duit langsung dipangan aku. Enak iwak grameh nang kene rada seneng aku. Ini nek disukani nggih buron, aku ya ngono. Ya nek sendal Pak.
udah masuk. Matur nuwun. Matur Matur nuwun sedaya mawon. Bareng kene. Sesajen Ya. untuk njaluk. Ini golek liline liline. Ngadep awan ngadep. Golek liline. Ini sapan dira. Iki UJP sapa Pak Paket? Ceritanya. Simbok mari lemari. Lah, Nggih. yo iki atur panuwun. Simbok werle gerah paringi syarat. Nggih. Oh, nggih. Kekandelan. Yo sekejap kita gendong bayang pengasingan. Para bapak, semoga kita kempal sahabat bekal pada papan. Yang sangasengipun, palermanipun simbah kaki sudah banyak selama yang bekal menika kita unjukkan atur panuwun saking keluarganipun Mbok Pirya Utama rikala semanten nandang gerah lan panuwun ngasih dalam budi lantaran simbah kaki sudah banyak selama ngaturaken agung pun paling bekas kaserasan pulih saged nyawang anak putu saged sesarengan gesang wonten alam padang menika kanthi srawungan lan matur nuwun ing wekdal menika dipun wujudi kanthi memetri papan palermanipun simbah kaki tidak manjama ingkang dipun damel jaru ingkang menika sedaya raos pangraos riwa semanten saged mlebu luar ing dinten menika lan Gusti maringi berkah kaselasan salajengipun lantaran simbah kaki diramo. Semoga simbah sakmenika atur panuwun saking Mbok Wir dipun wujudi kanthi jaro lan nyuwun wilujeng lantaran simbah kaki ingkang lerem wonten papan menika dipun petri kanthi jaro. Atur panuwun menika kita unjukaken asa dalam Gusti kanthi pandu. Konjo ing asma dalam Yang Rama Sayang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Rama kaula ing swarga, asma dalem kaluhurna, keraton dalem pirawu. Kersa dalem kalampahana wonten ing donya kados ing swarga. Kaula nyuwun rejeki kangge sakmenika sakathahing lepat nyuwun pangapunten dalem kados dinangken kaula ugi ngapunten dhateng sesami. Kaula nyuwun tirepina saking panggodha warna saking jawon. Amin. Sembah bekti kaula Dewi Maria, kasih ngalah pangeran uling panjenengan dalem sami-sami wanita sang Dewi Pinci piyambak saha piniji ugi dalem Yesus. Dewi Maria ibne ngalah kaula yang dosa sami nyuwun pangeran dalem samangke pinji ing pecah. Amin. Mugi nurna yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Pinuji asma dalam Sri Yesus Dewi Maria Tuwin Sang Yesus. Atau panuwun yang dalam warisan jarum
kasahan salajengipun tetep menyang amin konjo ing asmanipun Paman Sang Putra Tuhan mangga ora kebalik mana jerone kuwi rose marpe nang ndi mangga iya pas yang lanjut nanti ya oke aja sistem kita malah jerone nih yang itu dipakai tadi nanya awas ini dulu enggak tuh tetap boleh sing cukup to hanya itu semuanya tetap ya miring kalau miring jadi boleh sing to Ini ya sih. ya betul anda Oke. betul anda wale kata bapak nanti wale nah iya ya nek ana sing ana digoleki enggak Jero. Oleh nganu sujane. Kurang ganti gawe. aja Gawe. ganti itu enggak bikin mana
Ki mula bukane tradisi njaruh iki kira piye ya, Lek? Mula bukane tradisi njaruh. Mula buka ki piye Pak ya? Waduh, ambiyen iki ora tani. Ayo. Beneran bunyi apa-apa. Makanya ini dipagri juga. Wujud ujar karo rasa saka rasa metu ujar njur diwujudi iki panuwunan ujar panuwunan awalan enti karya tumindak nindakake mujudi gabungan antarane ya rasa cipta karya Sing pantes tinggal mawon. Iya, ya tipis-tipis wae lengan. Jane jero ya. Yang lancip. Oh, Yang ya itu kono. iki ndek kene terus kono mau Kene nungguan. Lantipan. Kan bombatnya kalau pakai jadi Apa perlu lantipan? Sekolah sih. Boleh anak lantipan, Mas. Baru sing tinggi sing kuala ya. Sing kuala siji kene. Kurang loro ya. Oke. ini bombatnya itu kita lagi di kantor. Yang ini kita kurang sewu. Sewu. Aduh. Ini jangan lantipan nih. Aja. Sini. Kan butuh berapa? Kira sana. Oh, sana. Kena. Weh. Paling sepuh tadi
Jenengan gile. Hah? Sik paling sepuh. Wah, oke itu. Paling sepuh ya Pak Minal. Mboten nak sik teng mriki kok. Oh, sing ngene. Nanti kalian tahun piro? Aku tahun ini ya. Papat songo. Apa sang? Aku Oh, nggih ta. Pak Yasir. Oh, aduh. Pas riyen alit tesih mun wonten ngonten iki nggih. iki. Oh, Nggih. Nang KTP nian. Ambo lah. Kan biyen iki men diawak Pak. Wah, iya nak wong Wayang kelahiran iki nganti pasai sae tahunan deh. tau kan dituak ora dinom. Nah, bisa. Banyak sekolah dia di Nopi. Zaman biyen iki wis diawur ya. Ya, Kira-kira kira-kira. ini sejauh ini grup lagi buat kurang. Mantap, mantap. Kayaknya mantap, mantap. Kayak reng, kayak reng. Nek Ki Cindamah iki kinten-kinten tahun pinten tahun iki? Ah, nere itu anu ngitung ke belakang Mbah Potro. Mbah Patra. Potro itu sejotan piro kira-kira. Oh. Nah, itu yang di Wangsit ini Mbah Potro. Oh. Yang sebelumnya sudah ada di sini. Oh, ngoten. Nah, anu. Gampang nih bukan sing timbang tuh. Ukur. Nyontoh sing jero. Sing mriki mun rampung nggih.
Sik mriki. Bar niki lek warna nggih njaro. Lek warna. Mangke siap. Oh mangke siap. Ora. Pak Sugi, Pak Sugi. Pak Sugi. Pak Warno ki sok tanggal 20 pas ikut. Iya, Pak. Udah cocok dulu. Tapi namanya endi le? Pemanae endi? Dereng wonten. Sing Kalau belum tiga itu gawe. Wis ora kepiye wong kualek kok. Balik situ kan, Pak. Bukan mau dan untuk bisa bulan
Cukup tau sing dawa-dawa ki. Resiki. Cukup. Iki Mas Gus. Galek ke guang jopot iki. Ketik. Cukup Pak, gendeng. Tidak. Rewangi sik wis. Lek panut bang. Lek mono rewangi sik. Jaluk siji. Kowe iki piye to? Ah, kurang madepe nang ndi? Rada digeser ngono. Sakone rada diingerke. Arahe bener. Oh ya. Ah, ya denger. Kandan kok kowe. Ini lho dipenya kendut penak. Untuk rasa.
sana ya Pak Wano. Menjadikan berapa ya? Kan nggih. Sudah selesai proses jaruh. Nek jane iki jeneng apa lek nek ngene iki lek? Apa nih? Ya ngene iki. Kayak ini jarum nih. Jaro. Tegese jaro iki. Wujud ya atur panuwun gawe pager iki dijarani jaro. Wong biasa pager ana gedhek tondo wujud tondo syukur sapure Jaro. wujud tondo syukur anu apa sih anu sajen sing anu apa sih ana gamping baku Pak niki kembang tapi kok pasar haji ana gambir baku Gambir mbako kembang. gambir baku kembang Oh. senane terus tunggu dahar Nggih. kemana Pak ini sebenarnya Pak ini iya udah Pak Riki Kojengan semeternya Romo sayang berhotelera amin simbah kaki cidepun ini tidak mau mugi nampio atur panuwun saking Mbok Wir sakeluarga inggih atur panuwunipun kerasa berkaparingan belas lan salajengipun persiasa itu lajeng katampio wujuding jaro minangka atur panuwun menika simbah kaki tidak mau mugi mestanaken Mbok Wir sakeluargipun mugi nurnalah yang Romo yang putra tun yang roh suci Pinijio asma dalam Sri Yesus Dei Maratwin Santo Isu konjo ing asma dalam yang Romo sayang putra tun yang roh suci amin Matur nuwun. kewenangan oke itu klimis kuno wis satu dene 20.000 apa kuwi
Raja. Ada Gusti. Sing digosok rene. Iya. Kene Ono ono. tudun kaya wong 80.000. Jare belum lirang. Belum lirang kepiye 4 lirang. Apa selawe to? Akhirnya telur tuh dari 80.000. Sajen. Bukan benaker. Ada buah, ada selondok, Enggak. tape, Yang tengering paling peyek, kacang, kerupuk, jadah, minim gitu. Cukup iki. bento, mie, Akhirnya yang pengen oleh ya semono ki ora oleh ora sisa diketok ya. Nenek tuku mateng. Awis. oke, nasi. Lu ono tuku siji. Lu dipecah. Wes ini. Tuku siji lu. Tuku siji. Wah, kebun itu, Itu namanya tuku siji. kebun siji. Nama Kawani aku lah. Ora gelem. Jak mangan tuku siji ku ora gelem. Iya. Nah, anu aja lempet. Ayo, Penjahat. ayo Mbak. Ayo wis biyen kokean lawo. Dua pulih. Hmm. Terus iki ora kathek. Gus. Dia apa perlu neng golek musuh kayu bareng. Mutung kayu, mutung gede. Lek gendul. Iki enten sarenganipun nggih. Mangke siang jare. Oh siang. Gareng. Gareng kan. Ah, gareng sesuk dijajak wae nek gareng. Om lepok kampur suwe. Oh, kota. Kakung Pilengkah, Kakung Putri, Sutresna ing Gusti ingkang kula hormati. Kanthi sedaya winatosing pribadi kula nampi pasrahipun keluarga Mbak Yu Wiryautama saha brayat ageng ingkang wekdal menika taos rakyat wilujengan kula tinanggenah anantukaken kanthi menika saestu mbok pilih ing samangkih pinanggih wonten kirang saha kelatukipun boten pas boten laras saestu sacara pribadi kula nyuwun pangapunten. Jer Gusti Maha Presa tentu badhe nampi saha nyembadani menapa ingkang dados sedyanipun keluarga kagem mulyakaken kagem ngluhuraken asma dalem Gusti ingkang Maha Samukawis. Kanthi menika ingkang sepuh kasuwun berkah pangestunipun wondene ingkang enem panjurung pamujinipun. Lan sumangga kita sami nyawiji sareng-sareng nyawiji ing cipta rasa saha karsa kagem nyekseni rakyat wilujengan menika ugi nyarengi menapa ingkang dados donga saha sembayangan kagem ngiyataken amrih sedaya saestu laras kalian kersa dalem Gusti menapa menggaing wilujengan saking keluarga ageng
Mbakyu Wiritama ing salajengipun. Bapak Ibu, saestu saking keluarga Mbakyu Wiritama ngaturaken agunging panuwun awit pinaringan kasehatan lan ugi pinaringan rejeki. Nggih lumantar wuluwedaling bumi sarining toya ugi pakaryanipun manungsa dumateng keluarga ingkang taos wilujengan wonten ing wekdal menika. Wondene rejeki menika saperangan. Inggih dipun racik, dipun rakit minangka tandha atur panuwun syukur wonten ngarsa dalem Gusti awit sedaya ingkang sampun katampi saengga saged ngayahi gesang bejo wonten ing donya ngantos dumugi wekdal menika lan ugi sageta ing salajengipun. Ugi saking wilujengan menika wa sing atur kagem ngaturaken agunging panuwun awit rikala semanten Mbakyu Wiritama nampi alangan dawah wonten ing sairingipun dalem menika ngantos sakit lan kawontenan menika ing kala semanten keluarga kagungan nadar donga sembayangan panyuwunan ngarsa dalem Gusti sadasara panandang gerah saking dawahipun saged saras sehat kiat kangge salajengipun badhe taos atur taos puji taos syukur lumantar panjenenganipun ingkang dados cikal bakal wonten ing pasehan tirip sinebat niki ketur kanthi menika wonten ing wekdal menika dipun leksanani nadar menika mugi kanthi wilujengan nyembadani utawi Gusti maringi menika estu kagem salajengipun saking keluarga khususipun Mbakyu Wiritama saged tansah saged sehat wilujeng kiat ngayahi menapa ingkang dados gesangipun salajengipun sesarengan kalian putra wayah saha sak sedaya ingkang inggih saben dintenipun pinanggih gesang sesarengan lan ugi mulyakaken kaluhuran dalem Gusti ing salajengipun tentu kemawon kanthi wilujengan menika tan kesupen ugi tansah ngaturaken ageng panuwun wonten ngersanipun Gusti lumantar sedaya leluhur-leluhuripun ingkang sampun ngrumiyini sowan ngersa dalem Gusti tinaket kalian Gusti ingkang salajengipun mugi Mbakyu Wiritama tansah pinaringan kasehatan kawilujengan kegiatan kangge ngayahi gesang ngantos dumugi ing salajengipun ugi tan kesupen dumateng sedaya leluhur-leluhur klebet cikal bakal ing pasarean tirip kejawi Ki saha Nyi Ketur ugi sampun sinebat Ki saha Nyi Cindeamoh mugi kagem ing salajengipun sageta ngampingi dados lantaran anggenipun ngayahi gesang amprih sedaya saged laras kalian kersa dalem Gusti tumrap Mbakyu Wir saha sak keluarga sak putra wayah kangge salajengipun tentu kemawon lan kesupen kanthi wilujengan menika saestu kagem ing salajengipun keluarga namung tansah pasrah sumarah dumateng ngarsa dalem Gusti saking sedaya karya pambudidaya saha donga amprih sedaya saged laras kaliyan kersa dalem Gusti saged
nampi kabejan sae ingkang wonten ing donya ugi ing saklajengipun ingkang sampun wonten ing kelanggengan ngantos dumugi titi wanci sedaya ingkang asal saking Gusti ing samangke inggih badhe wangsul dhateng ngarsa dalem Gusti. Lan mugi sakdangunipun gesang wonten ing donya menika keluarga lan ugi Mbak Yu Wiryatana tansah linuwarna saking sedaya ribet tinebihna saking coba gudha ugi kalis saking sedaya sambikala saengga sedaya ing samangke tansah laras kalian kersa dalem Gusti ingkang rikala semanten tinitah tineta lan ugi sedayanipun inggih edi peni wangi arum suci murni kajagi ngantos dumugi ing titi wanci Gusti ngersakaken kados ingkang sampun kajanjekaken kanthi mekaten menika wilujenganipun wujuti bolong gilik mratelaken bilih keluarga Mbak Yu Wiryatana kanthi lahir batos gumolonging manah saos wilujengan menika. Inggihipun sedaya uparampe ingkang klenak-klenik mawarni-warni mratelaken bilih saking keluarga tansah ngaturaken syukur sedaya ingkang pinampi saengga karaos nikmat wonten ing gesang kagem ing salajengipun minggahipun wontenipun ulang lembaran iwen korban tumetesing ludira dadosa pangapura ingkang kula bilih mboten ujug prana ngersa dalem Gusti wontene raga saking iwen korban saged dados rasa jati lan sedaya ingkang rinacik wonten mriki dipun tunggilaken wontenipun wujud tumpeng sedaya wujud ingkang tumantuk wonten ing mriki inggih namung tacaosaken tumuju wonten ing ngarsa dalem Pangeran lan menika wontenipun sekar ngatelaken bilih sedaya ingkang wiwit mula buka tinitah kacipta suci murni endah edi murni arum wangi kajagi mrih lestari ngantos titi wanci sedaya asal saking Gusti wangsul dhateng Gusti lan mbok pilih saking sedaya niat rakit pilujengan lan ugi anggenipun saos tandha yekti tandha ingkang mawujud inggih njaruh saged lepur luar sedaya ingkang dados niat kajat lan inggih sedaya ingkang sampun kaaturaken lajeng kanthi mekaten arta wajib minangka pitumbasipun saking sedaya ingkang wonten kirangipun saengga sampurna lulus katampi dumateng ngarsa dalem Gusti kagem ing salajengipun monggo kita sembahyaken sesarengan kunjing asma dalem Ya Rama Yang Putra ing Ya Roh Suci amin kawula pitados ing Allah Rama Sang Maha Kuwasa ing Kanjeng Gusti Yesus Kristus ngandhang sangsara nalika jaman Pontius Pilatus kapenthang seta sarta kasareaken dhateng pakepantang tosan ingkang saking seta dhateng swarga pinarasakaken Allah Rama Sang Kuwasa saking mriki badhe rawuh ngantili para tiyang gesang kajah kawula pitados ing Ya Roh Suci pasaman patawikan suci panunggiling para suci pangapuntening dosa pangining badan soksan langgeng amin mugi linuhurna Yang Rama Yang Putra Twin Yang Roh Suci pinuji asma dalem Sri Yesus Ibu Dei Maria Twin Santo Yusuf Rama kawula ing swarga asma dalem kaluhurna kraton dalem kirawuh karsa dalem kalampawana
Donya kados ing swarga kawula kan sak menika sak kadang lepat dalem Gusti kawula panten kateng sami kawula saking panggoda solin warna saking piawak sembah bekti kawula Dei Maria kasih Allah. Sembah bekti kawula Dei Maria kekasih Allah. Sembah bekti kawula Dei Maria kekasih Allah Pangeran wiling panjenengan dalem sami-sami wanita sang definisi piyambak so kinci Mukili Nurna yang Rama yang Putra Tuin yang Roh Suci pinuji asma dalem Yesus Ibu Den Maria Tuin Santo Yusuf Mekaten Gusti atur donga saha sembahyangan saking keluarga Bayu Were Utama para suci, para nabi, para tapa, para pandhita mugi saged dados lantaran donga menika nyataken lan samangkenipun saparipurnane wilujengan menika kabulaken mugi dados rejeki ingkang suci berkat suci ingkang nampi Gusti ingkang Maha Samukawis Gusti Maha Presa kersa nampi nyembadani wilujengan menika Gusti Maha Tresna tansah paringa pangapura Gusti Maha Mirah tansah paringa berkah kunjuk ing asma Dalem Rama yang Putra ing Roh Suci amin katen matur nuwun sedaya. Sini mungkin diake bensin wae Mas. Pak Win nang omah. Pak Win awan. Angge ayo. Bensinnya barang. Kena isi rata nulis kan awet dengan kayu.
Awake dhewe nek ndekane yo minta balunga ya. Iki ra ketok ta? Iya. Nang alasan. Ayo tetep ini kok mesti. Ya. Mesti itu hasil. Nang tak goleki nang nggon grup ra ono. Oh. Mbok yo sesuk iki nek Natal nopo ngono. Orang informasi ini mesti ora setrok iki. Ayo nek aku ki arepku Natal sesuk wae pisan kali pirang dino. Grup ra ya mesok ki aku buka grup mau nih. Ono sisi mantu ini ora lah yang kok ora ngerti kahanan aku ora miso-miso dhewe. Kira wong iki yang seperti longgar. Ambok yo ngembuni iki piye semuanya ora mau kabar. Patut dibahas ki Mas. Oke. Nek rapat aku ki nang iki rene iki mau. Ora domong apa. Oh, aku nek sembayangan di paro kok yo anak-anak. Heeh, 16. Yo, nang iso ora ngomong apa-apa to. Nek nggon arisan mulai jam 12 jam 2 oke. Jam 12. Yo, jam 2. Jam 2 ki kelinci. Nek minggu iki kok Sok minggu. Oh iya, ha. Banjarasi loro per kelurahan itu 2 wakil. Pak Lurah wingi ndika nang ngene Pak Rumiso kae. Banjar. Nang gereja. Oh nggih. keluargane anak putus kok. Oh, berjalan.
Ya memang kaitannya kesalahan ini sing jangan ono kayak aturan lek Oh, kan sakitnya apa enggak?